Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duti makaten sanak merja sedaya ageng ali jalur istri tuan neng mindela sekedap kula bade duta wicara. Duta namine kengkenan, wicara namine pangucap. Kula kengkenane Bapak Wahyono sarang Ibu Siti Nur Aisyah supados badhe ngucapaken kaul. Kaulanipun kangge tiyang putrane ingkang namine Senang Alif. Supadose arane gabebot boca de. Jejaluk tanana rupa papengenan tanana meru. Dadak-dadak jaluk sunat. Oh. Ya barang sekian kira pada kaya batur pada sunat saya pengen numpak singa Depok. Jadi ya wong tua aku salah kalakane wong tua ke diusahakan ilat ora babalung lambe ora babungkon dadak-dadak ucap-ucapnya dilaksanakan kesaksian munjuk tukang langit ambal pitu ketemu dening malaikat mudun numpak ning tanah Jawa ketemu dening para wali. Jadi yang menusa ora diutang malaikat uga beli ngutangakan. Ya dosa Senang Alif dan dia manusia kang berguna kangge nusa dan bangsa uga manut nurut ning wong tua juga melu taat ning ajaran ning agama. Dari sekian wis ajawani nagi ning dalan perapatan, ajawani nagi ning dalan pepadang, ajawani nagi ning kelasa bantale sekar kentar sekar kentir kentar ke gawang angin entir ke gawang banyu deng deng delek bumi wangkilen lupar luar. Mangga lagu pengantin baru kairing waris wadon dingin waris wadon katuran temuan pragatnya waris wadon disambung karo waris lanang sumangga.
Saya